Pun kater, kula nyanyi wau setunggal. Nggih. Loro tre. Aku rahasia Kak Sherlock nek pas wayah tanggapan. Oh iya dong. Sedua tahun sudah kita bergelut dengan masker. Urung muni Mas, vokale Mas. Ya. Tes. Waduh. Ter. Atur sembah nuwun Bapa. Nah, kuwi lho, mriki aja solan salen kok mambu kabeh. Ya, mau mulek. Mulek tenane panjenengan. Kadang isuk apa lali rasikatan kok maskeran wah mau mulek. Iso kok klemun-klemun ini apa tak ombeni Pak Ramek ora mari-mari. Mayare. Ababku dhewe. Nggih, iki ngaturaken sugeng siang kagem para tamu undangan ingkang sampun rawuh dhateng dalemipun Bapa. Bapa Samud. Samun sak keluarga. Komsiatun. Nggih, alhamdulillah sampun dipun paringi kelonggaran nggih. Nggih. Sampun. Nek MC ne kula. Nek MC ne sampean asal. Lek lintune mboten kaoleh. Nggih, alhamdulillah. Berarti jobmu yo rame mboten. Rame. Wah, ngebong botoe di MC ni. Oh. Layak kok HP-mu ora kena dihubungi. Kadol. Oh. Kadol mergo pandemik. Nggih, niki paring palibur sesarengan Savana. Savana. Sa. Sek tak lapane Mas. Lagi ranggo pengamanku yo. Oh, tertular ya. Nah, tahu-tahu nanti Covid. Nah. Nyanyi niki. Uga. Lah napa? Ngadeg tok ene kene nerang udan. Yo nyanyi. Tukang foto guyune. Lah yo ser. Aja mbok guyu wis ditangkep lho. Iki anu duwe pistol. Ora kok iso tangkep iki masa mau gedang piye iso. Tangkep gedang kae kan sak tangkep ngono lho. Iya. Cekel maksudnya. Monggo Mas. Kagem ya sepine suasana ing siang menika. Kajengi para tamu undangan iki mboten anu kesepian. Asem suwi ora tanggapan iso basa Jawane walus. Eh? Oh, samarku aku mbok geser dadi MC. Mboten. Oh, MC ini aku kok ora sida mantu. Lah ngelak ngopo? Ora oleh kok. Iki kudu MC ini kudu saka pihak anu. Ini bahaya. Sik enten ana aku dadi lurah to. Kok tak bebas rek abi ya. Kapan pilihane? Kapan pilihane? Masih ngarep. Wis to gambarmu apa? Ya gambar ki kok rupaku iki. Wis kowe maju wong lurah nang ditak coblos wis. Tenan ya. Oh, oh. Tenan. Sing penting uga sampai neng laporan ya. Mano tau dicoblos? Iya no. Nah iya. Gambarnya tapi. Oh, oh. Gambar toh? Tak kira nek. Sire.